ini lo at. Ada kan besok perayaan. Terus karena perayaan penain nanti aja. Malah le mikir kira ya suwe yo. Nek liburan lho penain nanti lho. Kebun binatang. Kebun binatang. Kebun binatang ya, Pak? Kebun ngono binatang ngono ya. Contohnya nang ngendi kuwi? Ning. Budi omah. Ya sing cetha iki nek ngejak dolan yo sing cetha. Ini kebun binatang kok ya numpak jaran lho. Heeh. Jaran kepan, Mas. Apa jaran tenanan? Jalan itu jalan. Nah, ini ajak cerita lah jelas ya. Ini pengen nang kebun binatang. Terus numpak Gajah. oh. Wani kan numpak gajah. Gajah iki sikile piro? Piro kuwi? Aku aja lah sikile telu. Apa aja. Nah, nek ngarep nek gajah ya ana sing irunge dawa lho. Jenenge apa? Jenenge apa? Gajah. Yo kan cetha to nek cak omong gajah. Oh kan ana irung sik dawa ngene. Jenenge telale yo. Apa jal? Lali. Lale. Telale. Telale. Terus ana untuk saya untuk doanya jenenge apa? Apa? Berada. Ini lho sing metu ngene kaya siunge lho. Kan nek kuping kan cetha, kupinge sing gedhe. Dadi nek di kupinge kuping gajah kan dadi nek dikandani iki iso krungu gedhe lho.